Gantuk kurang, Mas. Kasihan deh, ini malah aku bawa bola. Ini berapa? Percuma ya. Ya ora percuma ndak seminggu percuma tok kentu. Belpot ya le. Ngarep lah. Siapa jenis? Bisa kecepatan apa lah bu? Bisa. Bisa.
apik iki drop. Sponsor sore, Pak. MB Cimat dan Kanjeng. Mbak nih, Pak Muda. Mbak. Saya janggut kan, oh. Itu Mbak. Oke, semangat Mbak. Oh. Apa iki ya? Apa iki? SMA loh, gimana? Rapi ya. Demo kan seluruh tentara. TNI kan mana modele. Itu drama yang akan lu wow, triwol. Apa diri go banter tapi enak. Tapi ketukane lho, Pak. Wis nyorong ta ya? Amin amin. Piye nyorong kare? Wis bar. Iso ono e? Duri barongan. Satlata sekawani iso iko. Endi? Satlata sekawani iso barongan. Iya, barongan. Duri reok karo barongan. Terakhir kok juga tuh. Iya, kita tampilkan dari SCTV. Apa SC apa? SCTV. Ketok Mas lewat kene lho, eh. Masuk gue. SCTV. Kayak begege. Kayak begege. Kayak begege, Mas. Ya, iki suwi gue. Yo, suwi ya. Kuwi ora tekan-tekan kok. Ora reaksi. Ya mantap ora. Ayo ngono sego sih. Kuwi nang pengen dadi bartawan yo kok tak daftar ana. Ana barong sebe orang nang guri yo. Oh, tak yo tewe. Apa? Barong se. Iki barong sene. Aku sene iki baronge. Iki leang-leong kok. Dileang. Wis aku wis meneng ae kok mesti kapal. Iya, gak ngono. Ah, sik kowe mbok obong-obongi malah.